apa karo lagu wis tak waca, aku wis kelingan. Ning kula lanjen dengan iku teng mriki pun dibayar komplit pun diborong. Iya, Mas. Nek terus piyayi mriki nek arep njaluk lagu kok dadak nganggo ngene kan awak dhewe perkewo. Perkewo. Lah apa tak balekne apa piye? Lah mulo iki balek nang Mas Harno. Oh, Mas Harno. Yo, balekno. Perkewo. Kok dak marah-marahi kancane, maksudku ngono. Mas Harno. Mas. Balekno. Mas Harno mau nggae wonten pundi, Jek? Marah-marahi kancane. Mas Harno, jenengan iki kok repot-repot lho. Kula ya perkewo nek ngaten iki. Mas Harno sing pundi to? Nat. Ah nek isin niku akeh tunggale. Perkewo niki kan ngantuke. Jenengan iki enten mriku mawon. Agek tak usahake golek amplop lho. Wis ora usah goleki aku. Sing penting sesuk didum. Ah nggih to. Iki perkara Yusri karo Mas Kolip nyumbangne ora apa-apa kuwi rezekine Pak Ditomo karo kok kanca. Kula niki perkewu, nek boten kula tampi wong sedakon niku ditolak dosa. Gle niki kula mon nglumpukke amplop mleh Pak Ditomo tenang mawon. Ya dik atuh ya. Matur suwun nggih Mas nggih. Wis ditompo ditompo ditompo. Mas Tomo. Heeh. Jenengan iki kok ya marahi mengisin-mengisini lho. Wis ditompo wae ditompo. Awake dhewe nek nolak wong sedekah ndak dosa. Iki tak antukke ora purun lho, Mas. Ya wis ditompo. Tak gua mantuk meneh ya, Mas ya. Ya, heeh, gawe ngene. Terus suwun, Mas. Malah ben iki tunggal kapan. Leres, Bu, kena nggo lebon. Sesuk ki rekake nggih setoran tomo niku. Kowe ngene nyek. Aku bali rono neh lho, Mas. Numpak Avanza setoran, aku numpak Ceria ra gak setoran. Sesuk arisan barang, kok jenengan apal to, Mas? Sesuk arisan ibu-ibu. Ya. Wah, lakune kaya oh, iki yo waras no, entuk udu kok yo. Wah, anggere entuk amplop lakune kaya wong ndangrong. Iki nganu Mas Tomo, iki mau Mas Harno meling. Iki engko didum karo kancane dilumpukke. Ya tak sak singgah sik. Iya. Aja lali lho ya nek kesake ngono kuwi. Kok nek terus gak injoh apa-apa lho. Yo. Tetake malah. Tertentu tak terbukti yo kerap.
Aku tuh eling
Hijrah engkang pospito harum kasih liring samirono Kongas kandanya.